ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora nyono ora ngira deingi sedoyan sego. Ora nyono ora ngira saiki wedange kok surku jane ya ora ngono. Wa ya man yakhdubu insanam ya qadada wa man abam sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Assalamu alaikum Ya Nabi
adalah sambutan panitia pengajian. Kepada yang bersangkutan kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wal imamil muttaqin wa qaidin nukhuril muhanjalin syafi'il mudhnibin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum wahsam wasadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin azim. Al-ayah amma ba'du. Hadratul kiram sahibul fudhala wal kurama alim ulama dalah para yai ingkang dalu punika rawuh wonten ing mriki majelis, khususipun panjenenganipun Rama Yai Komari saking Desa Kupuk Bungkal Ponorogo ingkang minulya, ingkang kawula bekteni, kawula taati, kawula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu jajaran umarok saking sekretariat Desa Wiringin Anom, ibu kepala desa ugi sedaya perangkatipun ingkang minulya, ingkang kawula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu jajaran panitia pelaksana reuni Jamaah Yasin Thoriqul Huda, sepuh anem sedaya ingkang minulya, ingkang kawula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat, alumni Jamaah Yasin Thoriqul Huda ingkang minulya, ingkang kawula hormati. Sepindah kawula dherekaken ngaturaken puji dalah syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun amaringi dumateng kula dalah panjenengan sami mapinten-pinten kanikmatan, rahmat, taufik, hidayah, maunah sarta inayahipun sehingga ngantos ing wekdal dalu ingkang minulya puniki kula dalah panjenengan sami tasih pinaringan kesehatan, kesarasan, keikhlasan tuwin kalunggaran saged makempal rawuh wonten ing pelataranipun musala hidayah mriki dalam rangka reuni ibu-ibu Jamaah Yasin Thoriqul Huda kanthi sedaya rawuh wilujeng boten anemai alangan setunggal punapa. Pramila punika nikmatipun Gusti Allah ingkang semanten agengipun, sumangga kita syukuri sesarengan kanthi kita ikraraken kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang salajengipun sholatuhu wa salamuhu tambahipun rahmat ta'zim, tambahipun raba keselamatan saking ngarsa dalem Gusti Allah mugi tansah kasanjung aturaken dumateng junjungan kita, panutan kita, injih Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun estu sampun paring surita dan dumateng kula dalah panjenengan sami menggah leresipun magesang wonten ing alam donya niki ingkang ugi panjenenganipun estu kula dalam panjenengan sami antu syafaatipun awit saking alam donya niki ngantos benjang ari kalanipun kula dalah panjenengan sami sesarengan kakempalaken wonten ing pelataranipun ora-oranipun dintene dinane kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadratul kiram alimul ulama umara, bapak-bapak, ibu-ibu Jamaah Yasin Thoriqul Huda ingkang minulya, ingkang kawula hormati. Dalu puniki kawula lungguh lenggah wonten ing sangajenganipun panjenengan sami mewakili saking sedaya alumni Jamaah Yasin Thoriqul Huda khususipun ingkang manggen wonten ing musala Hidayah mriki, umumipun ingkang manggen wonten ing lingkungan RT Gangsal. Sepindah kawula ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum, ngaturaken agunging panuwun atas rawuh panjenengan sami, ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah sekecakno anggenipun sami lelenggahan ngantos paripurnanipun majelis reuni ing dalu punika kanthi mirengaken tausiah saking panjenenganipun Al Mukarram Rama Yai Komari saking Desa Kupuk Bungkal Ponorogo. Ingkang salajengipun ugi minangka wakil saking sedaya panitia ngaturaken agunging pangapunten mbok menawi anggenipun nampi karawan panjenengan sami
menggah suguh aruh papan pasugatan papan palengganipun ingkang kacaosaken kahaturaken dumateng panjenengan sami ingkang sedaya wau kirang ngepasi kirang ngeterpi kirang sekeca wonten ing penggalih panjenengan sami kawula minangka wakil saking sedaya panitia ngaturaken agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun ugi kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng hamba-hamba Allah saking sakwetanipun para sekawan leripun kidulipun mengilen khususipun sedaya jamaah Yasin ingkang manggen wonten ing lingkungan RT Gangsal ingkang sampun gembelaken sebagian hartanipun tenaganipun pemikiranipun ide-idenipun damel kelancaranipun reuni ing dalu menika mugi-mugi amaliyah panjenengan wau dados amal ingkang saleh lan salehah ginanjar matikel saking Gusti Allah ingkang tundanipun angsal ridho saking panjenengan dalem Allahu Subhanahu wa taala. Kula kinten sekedhik mekaten ingkang saged kula aturaken minangka wakil saking sedaya panitia wonten kirang langkungipun awal hingga akhir nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiran billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qamarun sidnan nabi qamarun Qamarun sidnan
memasuki acara inti, yaitu Mauidhah Hasanah bersama Bapak Kiai Komari dari Kupok Bungkal Ponorogo. Untuk beliau kami persilahkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi al-ahya'i minhum wal amwat wa ila turati iwanihi minal anbiya'i wal mursalina wa tabi wal ulama'i wal musannifina wa jamil malaikatil muqarrabina khususan sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an wa ila ruhaniyati Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Nabi Idris, Nabi Isa wa ila ruki was al-Qarani wa ila durati Nabi Sulaiman wa ila durati Nabi Dawud alaihissalam wa ila durati Nabi Ibrahim alaihissalam wa ila durati Nabi Ismail alaihissalam wa ila durati Nabi Iska alaihissalam wa ila ruki Sayyidatina Sarah wa ila ruki Sayyidatina Hajar wa ila ruhi abina Adam wa umina Hawa wa ila durati malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Munkar, Nakir, Raqib, Ngatib, Malik, Ridwan wa ila durati malaikat Lailatul Qadar wa Abdurrahman wa ila durati malaikat Kandiyas wa Kamalatul Arash wa ila durati arwahi min jamil wali wali songo wa zawjim maulatim wa duryatim wali baiti malaya imin numbal ambat wa ila ruki sah imam Kanafi wa ila ruki sah imam Maliki wa ila ruki sah imam Syafi'i wa ila ruki sah imam Kambali wa ila ruki sah imam Ghazali wa ila ruki Syekh Khalil Bangkalan Madura wa ila ruki Syekh Romo Yai Hasim As'ari Tabuireng Walaruki Romo Yai Makrus Ali Lirboyo Walaruki Romo Yai Abdul Hamid Pasuruan Walaruki Romo Yai Asngat Situbondo Walaruki Romo Yai Ahmad Sidik Jember Walaruki Romo Yai Mbah Syafangat Banyuwangi Walaruki Romo Yai Mustain Romli Walaruki Romo Yai Abdul Karim Kediri Walaruki Romo Yai Mbah Zainuddin Mojosari Walaruki Romo Yai Ahmad Bisri Wailaruki Romo Yai Bisri Samsuri Wailaruki Romai Ki Ageng Muhammad Besari Tegal Sari Walaruki Romai Ki Ageng Kasan Besari Tegal Sari Walaruki Romai Ki Ageng SK Walaruki Romo Yai Imam Kasbullah Walaruki Romo Yai Imam Fahrudin Walaruki Mbah Khidir Walaruki Mbah Sayyid Sulaiman Mojo Agung Walaruki Mbah Kiai Ageng Kanjeng Jimat Walaruki Mbah Ngaliman Walaruki Raden Katong Walaruki Mbah Ki Ageng Merah Walaruki Mbah Ilyas Walaruki Mbah Imam Sipaweh Walaruki Mbah Tembayat Pandan Aran Walaruki Syekh Asmara Kondi Walaruki Patih Seloaji Walaruki Syekh Sunan Bungkul Walaruki Romo Yai Hamim Jasuli Walaruki Syekh Sunan Brondong Walaruki Syekh Jumatil Kubro Walaruki Syekh Ki Ageng Dono Puro Setono Walaruki Syekh Ki Ageng Nur Salim Mantub
Balaruki Syekh Damanhuri Bantu Ampar Madura, Balaruki Syekh Kiai Anom Besari Kuncen Caruban, Balaruki Syekh Al Imam Ahmad Binani Al Buni, Balaruki Romo Mbah Kasanul Hidayah, Walaruki Syekh Ahmad Badawi, Syekh Muhammad Nironi, Syekh Ahmad Rifai, Walaruki Syekh Syarif Hidayatullah Gunung Jati Cirebon, Walaruki Romo Abdul Muhyi, Walaruki Sultan Hasanuddin Banten, Walaruki Romo Yai Dalhar Gunung Pring Muntilan Magelang, Walaruki Romo Yai Mangling, Walaruki Romo Khotib Manto Syekh Yusuf Syekh Syarifuddin, Walaruki Romo Yai Mamu Hadi, Walaruki Romo Yai Muhammad Thohir Besari, Walaruki Romo Yai Ma'ruf Mursidi, Walaruki Romo Yai Jalil Tulungagung, Walaruki Romo Yai Mustaqim, Walaruki Romo Yai Abdurrahman Wahid, Walaruki Romo Yai Hasim Soleh Maya, Walaruki Romo Mbah Nur Fadil Gentan, Walaruki Syekh Maulana Maghribi, Syekh Muhammad Ali Akbar, Syekh Aliuddin, Walaruki Mbah Soleh, Walaruki Syekh Basaria Sewulan, Walaruki Syekh Suluki Nganjuk, Walaruki Romo Yai Dahlan, Walaruki Romo Yai Ihsan Jambes, Walaruki Sausil wa Ausil Samsudin Gedong Kediri, Walaruki Mbah Yahudong Lorok Pacitan, Walaruki Raden Santri, Walaruki Mbah Joko Rekso, Walaruki Romo Yai Munawir Kerapyak, Walaruki Romo Yai Arwani Kudus, Walaruki Romo Yai Asrori Kedinding, Walaruki Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, Syekh Muhammad Jani Abdul Ghani, Walaruki Syekh Ahmad Turen, Walaruki Romo Yai Mundir, Walaruki Romo Yai Ahmad Nasir, Walaruki Romo Yai Mbah Mesir, Walaruki Romo Yai Abdul Hamid Kajuran, Walaruki Syekh Panjalu, Walaruki Syekh Bela-Belu, Walaruki Romo Bisri Mustafa Rembang, Walaruki Romo Abdullah Fakih Langitan, Walaruki Romo Marzuki Dahlan, Walaruki Romo Yai Nawawi Ringin Agung, Walaruki Romo Yai Khosin, Walaruki Romo Yai Samrosi Kencong Kediri, Walaruki Romo Yai Ngadenan, Walaruki Romo Yai Patoni, Walaruki Mbah Abdur Razak, Walaruki Romo Yai Mbah Lim Klaten, Walaruki Raden Ronggo Warsito, Walaruki Raden Patah Demak, Walaruki Romo Yai Yasin Yusuf Blitar, Waila Hadrati Habib Anis, Walaruki Syekh Hasan Munati, Syekh Hasan Diburo, Walaruki Romo Yai Dahnan Kelutan, Walaruki Romo Yai Bastomi, Walaruki Syekh Jalaluddin Suyuti, Walaruki Romo Yai Fatah, Walaruki Romo Yai Wahab Kasbullah, Walaruki Romo Yai Idris, Walaruki Romo Yai Muhsin, Walaruki Romo Yai Baidawi Lasem, Walaruki Romo Yai Mahmud, Walaruki Romo Yai Sadali, Walaruki Romo Yai Kusairan, Walaruki Romo Yai Muhammad Amnan Zamzami, Walaruki Romo Mbah Mutamakin, Walaruki Syekh Maulana Iska, Walaruki Syekh Sayyid Abdullah Asngari Pejagung, Walaruki Romo Abdul Manan Termas, Walaruki Romo Yai Timyati, Walaruki Syekh Mahfud, Walaruki Romo Yai Nur Sodik, Walaruki Romo Yai Khotib Anom, Walaruki Romo Yai Mbah Mardiah Keradenan, Walaruki Romo Yai Mbah Maimun Subir, Walaruki Romo Yai Jamaluddin Ahmad Jombang, Walaruki Gus Munib, Walaruki Gus Mukarrabin, Walaruki Romo Yai Husain Ali, wa ila ruwaki min jamil ulama wa sawjim baulatihim wa dzurriyyatim wali baitim alayya minhum al ambat khususan ila ruki Sunan Subakir wa sawji wa ulati wa dzurriyyati wali baiti alayya minhum al ambat wa ila turati iwanina wa ikhwanikum wa walatina wa walatikum wa jadatina wa jadatikum wa umatina wa umatikum ala yamin humbal ambat khususon ila ruki Mbah Nur Kamit Mbah Kasan Ngali Mbah Mat Ngali wa ila arwaki ingkang babat desa Wringin Anom khususon il khusus ingkang babat dusun Tambong. Ya Allah maghfir lahum barakallahu wa ila ruwahi min jamil alil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mimma syarikil ardi wa magharibiha wa bahriya min yaminiha ila shimaliya wa min qafin ila qafin milatun atama ila yaumil qiyamah khususan ila ruhi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo Pak Bu kados biasanipun sadèrèng mukadimah maos kalimah thayyibah kaping 3 mawon nggih. Sering kula aturne Kanjeng Nabi dawuh jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Perbaruilah nyar-nyarno iman ira kabeh kelawan sering mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Mugi-mugi kanthi barokah Wawasan kalimah thayyibah ingkang badhe kita amalaken kanthi berjamaah niki mangkin dadosna wasilah sababiyah benjang mbok pilih kita tinimbalan sak wanci-wanci sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sedaya rawuh menika saha sedaya keluarganipun dipun paringana di dalam fasilitas Husnul Khotimah. Amin ya rabbal alamin. Sering kula aturne sebabe napa kalimah thayyibah ndadosna wasilah sababiyah tambahipun kuat iman kita masalahe kalimah thayyibah la ilaha illallah sering diucapne kangge ngiringi jenazah menawi sampun pikul tiyang sekawan roda manusa badhe dicemplungi wonten jero guwa biasane napa enten diwaosne kalimah thayyibah. Ranggih boten enten to, enten mayit terus dipikul terus dilakoni iwak baya. Ranggih boten enten to. Ranggih la ilaha illallah to. Malah sosok dilakoni ngeten enten sing irane. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora nyono ora ngira deingi sedoyan sego. Ora nyono ora ngira saiki wedange kok surku jane ya ora ngono wong dilalah pas ngono ora ngira saiki kok wis ning jero pandosa ngono jane. Lah kok mobile kok sawise pangot bareng iki opo jane iki napa kek mungkin iki kula kek mboten kados Gus Ali, Gus Miftah kek leren rokok no mboten Mas. Tapi nggih kula syukuri alhamdulillah karek ngombe tak cerewet. Wis pangot. Jeneng apa jeneng sing putih-putih niku? Jeruk, pir. Alhamdulillah. Tapi piyantun mriki tetep dereng apal sing kula seneng iki inuman kula senes ngeten-ngeten iki jane. Asline niku kencur kula nggih. Nggih, mboten jahe, ora rasah digen. Nggih lek didamel alhamdulillah sementing rasah dadak duduk kleru kunir ora sida nggih. Sakniki lek enten tindak teng griya kula, nggih tanggal biasane enten ngoten niku nanggap kula wonten tanggal inumane napa biasane. Lek tanggal ngoten nggih kula jawab sakniki kula gantos kencur ngoten niki. Mas lek jahe ngeten niki enake swara namung sak ketika ngeten iki benjing bubrah. Ladas kados kula ngaten bendu walu benjing dalu tasik terus lek diombeni jahe enten mriki mengke benjing ngeten iki swara kula enjing tangi tilem ngoten nika pun rusak. Nggih, dadi niki insyaallah nggih boten kula ombe. Sing kula ombe lek enten kencure. Iki ya soalane sing ana otokne usah digolekne ganceng men ya ngono ya. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kepepete niki nggih sing kula inem niki malah niki. Nggih niki. Pun lek masalah dadak ngoncaki jeruk wegah kula. Pir barang. Ora nyono ora ngira deingi sedoyan bubur. Ora nyono ora ngira saiki ning jero kubur. Ora nyono ora ngira dek wingi isih blonjo. Ora nyono ora ngira saiki ning jero guwa. Ora ngoten nggih ya. Nggih, monggo 3 kali mawon kula dherekaken sareng-sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
kaliyan Mas Kopit anggenipun sesrawungan kalih kula sami sampun cekap kepara sampun wasul suasana di Gusun Tambong Desa Wringnanom sampun ketinggal sidhem tentrem ayem jenjem marem seneng kersane tambah barokah tambah hikmah tambah fadilah monggo dipun tambah sholawat burdah nggih nggih monggo Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal awali muqtakim ya rabbi bil balik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal awali muqtakim ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karam. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam wal ihsan Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'ali waziran min ahli Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Hadratal muhtaramin para bapak alim ulama, bapak kiai, bapak haji, ibu hajah, khususnya baikpun bapak kiai Mushola Al Hidayah, baikpun bapak tumaji bekti kula kunjuk ingkang kula taati mengkastaya fatwa-fatwaipun panjenenganipun Ibu Kepala Desa Wringnanom Ibu Sutini dalasan sedaya perangkatipun ingkang sami rawuh khususon baikpun Bapak kami dawa Tumijan. Sir kula gawe ngono nyapa sak sir kula. Lah nggih. Bapak kami dawa Lamijan ingkang kula hormati para bapak jabat, tokoh masyarakat, ketua RT RW ingkang minulya ugi dhumateng ketua ibu-ibu jamaah Yasin Thoriqul Huda ingkang minulya segenap panitia ingkang kula hormati
sedaya pemuda pemudi yang berbahagia, mboten katempen dumateng sahabat kru seni kadroh Al-Habsyi Thoriqul Huda. Yang saya bangga-banggakan juga yang saya nanti-nantikan atas perjuangannya. Saben dalu kula niki sing ngiringi kadroh niku gantos-gantos asmane niku lho beda-beda. Wau dalu teng Grogol acara gebyar KPK IAIN Ponorogo namine iringane kadroh Tombo Ati. Dewenane dalu dateng Rayun baosan ler namine ingkang iring kadroh Sifaul Qulub. Dewenane dalu wonten Kemiri jenangan perbatasan Ngebel namine kadrohe Kalimosodo. Wonten desa Nglayang wonten desa Panjeng sing iringi namine Sapu Jagat. Wonten Layang ingkang iringi namine Semut Ireng. Wonten Demangan Jedes ingkang iringi namine Semut Geni. Imang tak kira semut gremet barang ngono. Lah niki njing ben duka teng Parang Magetan mriku dereng namine napa binjing kula kabare jenengan lek diundang malih. Lek mboten lali. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saderengipun sumangga langkung rumiyin kalau dherekaken sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten nikmat rahmah taufik hidayahipun dumateng kula panjenengan sami ingkang saengga kanthi hidayah semauna menika lah ngantos detik dalu menika kita tasih dipun paringi yuswa utawi umur ingkang panjang. Alhamdulillah. Yasinane tasih berjalan. Alhamdulillah. Sedekahane nggih tasih mlampah. Alhamdulillah. Tasih paring kesehatan badan, ketentreman. Alhamdulillah. Keserukunan, kesabaran, ketawakalan lan keimanan. Alhamdulillah. Ingkang saengga dalu menika kita saged bersilaturahim makempal manunggal wonten menika majelis zikir, majelis doa, majelis sholawat dan insyaallah termasuk majelis bertolabin ilmi wonten ing dusun Tambong mriki tepatipun wonten halaman Mushola Al Hidayah kanthi kontenan wilujeng widodo kalis ing sami kawula. Allahumma amin. Pramila monggo kanthi syukur kita dhateng Gusti Allah kita iringi malih monggo. Alhamdulillah wa syukru lillah ngoten nggih. Nggo dicekal siap. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Aska sholati wa salami li rasulillah. Aska sholati wa salami li rasulillah. Salli wa sallim Allah alal mu'alim Allah. Salli wa sallim Allah alal mu'alim Allah. Ahmad Muhammad ya Siti khairil bariyah. Ahmad Muhammad ya Siti khairil bariyah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah.
dunge sing dong niku mboten enten muni sesuk muni sak mboten ten apa. Sing banter niku lho sing dong. Dong. Dadi ki lega ki buanter niku ya ora tak lega lek ora dong ngono iki. Bianter ngoten. Wong sok muni sok mboten napa sok ditabuh sok mboten masalah nggih ta. Di los ne mawon wis to dibayar. Ora dibayar ra apa-apa. Salawat salam mugi tetep konjuk dumateng Jeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qouli Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi saengkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang menawi sampun wonten yaumul qiyamah. Berterima kasih kepada sahabat pembagi acara. Muga-muga wekdal ingkang dipun paringaken dumateng kula mulai awal ngantos akhir saestu-estu beto manfaat barokah maslahah bidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Saya malam hari ini merasa bangga dan bahagia saestu khususon dumateng panitia jan saya dangu termasuk kula panggunge saya apik ngono to. Iki luwih apik timbang ning lancor kae. Nika jan dadi viral niku nggih. Lah iki ra yo ditrek to iki. Ngene sik kelingan teng lancor truk dijajar loro. Nggih, lek di gunggung kepruk diaji rego pancen yo larang kae. Wong treke loro ae pira. Tapi kan yo modern niki ngoten lho. Niki kur cuma mboten enten lampune biar pop-japor ngono. Terlampune mudah luar biasa. Besok lek ngedane sampean kei lampu lho ngeten iki. Nggih alhamdulillah. Jan niki jan kaya panggung Gus Ali tenan iki. Nggih ngene iki yo wis jan ngatu esuk yo dadak nyilih jarik barang. Dislamber-slamberne. Ngene yo demi Pak Komar. Jan mulane matur suwun sangat Mas nggih. Jan niki sing ngrungokne pengajian sing unek-unek keten iki Bu Lurah. Dek kapan ngaji teng Blimbing niku wisuda TPK niku ya kula. Ngene Pak Yai Langgar Luhur Pak Tumirin dereng dawuh nggih kula. Bu Lurah nggih terus hadir terus. Jenengan ora hadir kok malah marem jane Bu. Tapi alhamdulillah wong Bu Lurah nggih tiyang piantun sae. Dados nggih sejene kepengin bejo wonten donya ini kan kepengin bejo wonten akhirate nggih kalih silaturahmi kalih rakyate. Ra ngoten ta Bu Lurah? Nggih, pramila semoga-moga Bu Lurah nggih terus dadi Bu Lurah terus. Mengko ya aja terus. Ya enten batas teh wong sane diatur 3 periode stop laran. Tapi ora tasik 2 periode to nggih ta Bu? Nggih. Pramila saking menika monggo kita emot-emot pancen teng lancor nika penutupan terakhir terus langsung kendendang Mbak Corona kalih Mas Covid lamane 2 tahun nggih to. Niki berarti ya pembukaan malih rin sing nutup kula niki sing buka kula. Ora ngoten ta cara diitung niki. Nggih, alhamdulillah senajan berketendang Corona Covid-19 alhamdulillah niki resik padha urip to niki. Nggih. Niki ra nggih mboten enten sing diimpus to niki. Mriki wong nggih mboten enten sing tumpakne ambulan ta. Yes, alhamdulillah awake dhewe sik kliwatan ya Bu. Zaman corona medeni. Ya pendak tahun niki. Ngeten-ngeten corona dek kepengker nggih pas bulan Asyura nggih 17 emet kula. Juli nika ngene iki betul sating keringku ning jero kamar dhewe-dhewe. Masya Allah, pancen corona niku dampake luar biasa, terutama datang masalah pendidikan. Kula wau guyon lho Mas. Mas jan piyantu mriki pangerten jan Mas. Masya Allah, gimana duduk dek kahap. Matur nuwun. Kula guyon tenan ae. Yes nggih, alhamdulillah wasyukur. Jan dermawan lunga-lunga. Sik mlocot iki. Nggih, panas alhamdulillah. Masya Allah dampak itu masalah pendidikan. Jenenge belajar niku lewat online, lewat HP, mboten mungkin saged berhasil 100%. Nggih napa nggih? Kok 100%, 50% mawon ngoyo.
Pramila upama corona Covid-19 diterus-teruske wonten Indonesia sangat berbahaya. Pramila kita syukur alhamdulillah sampun sirna kanthi sampurna saking negara kita. Allahumma amin. Di samping pendidikan, pedagang-pedagang penghasilan ini sangat berkurang. Sopir-sopir kara sing padha nganggur, damar ngetreng tene corona jenengan lumah-lumah teng jalan raya Galek Ponorogo 15 menit ora samar ketendang truk. Mboten enten sepi mamring kendaraan, sepi mamring. Napa malih dampake malih napa mubalek kados kula ngeten iki. Jan 2 tahun nganggur. Mulane niki kula golek pulian. 2 tahun nganggur. Pramila saking menika malah niku ngeten-ngeten koronane protokol Jawa. Une-unene ngaten. Anget-anget wedange jahe. Sapa sing kepengin slamet nang omah wae ora sah nyambut gawe, tapi terus piye wedhuse, sapine, keluargane ya sida luwe. Jadah asale saka Ketang, lek arep bunga omah kudu cuci tangan. Rujaan ngangge timun, apa beli cuci tangan harus pakai sabun. Roti bakar wedang kopi enak. Lah niki kopi pun enten. Roti bakar wedang kopi, manobar ke pasar cepet-cepet ganti kelambi. Ngati-ngati kesandung blarak, hati-hati harus jaga jarak. Yang terakhir tuku beras kudu ditaker, pengen waras harus pakai masker. Alhamdulillah belurah niki dalu plus pun boten-boten sing pakai masker, berarti Desa Wringinanom, Tambong, Kusni Rawuh nika sampun waras-waras sedaya. Pengis sampun waras ta, Pak? Bu. Alhamdulillah. Lah ora waras kok bar stres jane bar waras. Ya alhamdulillah penting sehat, tapi sehat wal afiat maksudnya paringi sehat untuk taat, untuk berjuang masyarakat, untuk membaca sholawat, untuk menggerdakan sholat lan lintune sehingga kita bejo wonten donya ngantos wonten akhirat. Allahumma amin. Alhamdulillah dalu menika ibu-ibu keluarga besar ngawontenaken reuni jamaah Yasin Thoriqul Huda dilalah beriringan dengan bulan yang luar biasa. Bulan Muharram beriringan dengan bulan Agustus niki pilihane bulan Muharram nggih pilihane Gusti Allah. Agustus ya pilihane negari kita kangge HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Napa malih dek tahun 2010, tahun 2010 lebih hebat, lebih luar biasa. Sebabnya napa? Kalau tahun 2011 yang beriringan dengan bulan Agustus bukan Muharram, bukan Maulid, bukan Syawal, bukan Rajab, tapi adalah bulan Ramadan. Bahkan tahun 2011 sing sareng boten namung hanya bulannya, tapi juga tanggalnya. Tanggal 1 Ramadan tahun 2011 beriringan nggih 1 Agustus, 10 Ramadan, 10 Agustus, 17 Ramadan juga 17 Agustus. Derek tanggal Bu, ngoten niku dek tahun 2010 jalan yo niteni mboten ngoten niku. Belas. Lah kula apal nggih bahan ngomong niki masalah iki. Lah njenengan ngapal lho. Lah padahal kejadian bulan Ramadan 17 Ramadan beringat 17 Agustus niku hanya 56 tahun sekali. Namun 56 tahun sekali. Dados jenengan sakniki yuswane 50 mboten mungkin badhe menangi 17 Ramadan 17 Agustus. Pramila samenika dal nika yo ngiras-ngirus yo memperingati tahun baru Hijriah, juga memperingati HUT kemerdekaan Republik Indo. Iki jaman wis mardika. Jan sone kowe niki samriki mawon to.
Sejene pancen swara kula ya apik lho, Pak. Niki dereng kula umbeni wedang kencur. Mulai kula wedang kencur ya lebih masyhur ngoten lho. Derek tangan ini sing apik swara kula napa sone. Matur nuwun, matur nuwun. Kon ngelem marang kadinge wegah. Ora apa-apa. Uwal sangking lah bendina kon ubah kan ngrene ndek kapan besar terakhir niku nggih teng mantenan ngemsing etane Pak Kamito. Pak Kamito. Pak Kamito Lamijan ngene Bu Sumini nika ngemsing mantenan iki kon ura-ura neh teng mriki. Mboten napa-napa wong teko ngene iki yene kok sing perlu niteni jajal Pak Komari iki sing diomoni padha ning lancor apa ora liyane sing niteni. Ya alon-alon ngati-ngati. Ngene iki ya angel omong ngene iki nggih. Uwal sangking dek teng lancor mboten nembang niki to mboten to? Mboten si anyar iki. Uwal sangking jajaning welandi mula kita wajib syukur mring Kang Maha Kuwasa semboyanyo. Moga mungkin jawab merdeka ngoten nggih. Biyen merdeka ya sing apik ya. Kene leng enak-enak wis mriku biyen merdeka. Biyen merdeka sakniki merdeka besok ya merdeka sekali merdeka tetap merdeka sakniki kantun kumregut nggen nyombangun kanthi dasar panca sila bangun lahir bangun batin. Monggo Mas diringi. Dek jaman penjajahan urip kita padha susah sakniki wis merdeka ayo kanca bangun negara ya Rabbi bil Mustafa balik makom sidana wafir lana ya wasi'an karomisno. Endi dunge tak jaluk wae. Muni ping 3 nih wong teman. Dung kok oleh mboten sedung napa Mas? Napa angel nabu dung ini Bu? Ditepun sing dung ngoten lho. Saya lagi kok kurmale lak dung kok deg-deg ngono malian. Lah niku lho nggih ngoten lho. Sing karepulke ngoten. Bali malih ngoten go. Dunge lek ora kowe nah. Ya Rabbi bil Mustafa balik makom sidana
anu nggih kencure. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten pun adem. Alhamdulillah. Batine pengen ha. Alhamdulillah. Lah temriki mboten sampean kecil lek. Lek ngaji teng Gajah diparingi inuman panas ngeten teng mriku anu awane wadem ngoten nggih sok-sok nyanglat mak ces ngoten nggih. Sebabe mboten dicekel gelase cantelan ngeten dadi mboten anu. Napa niku antare bedakne panas kali anu angel teng mriku. Mak ces ngoten rek. Mriku kula kanthi sak taun. Selain mriki mboten alhamdulillah. Padha. Yen kula kan mriki kan sik tunggal lemah nggih ya. Dadi padha ngoten. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, alhamdulillah senajan pun kliwat monggo dieling-eling benjing kok pilih kita tasik paringi panjang yuswa, panjang umur. Sinten-sinten sing kersa muga-muga pun nindakne anggen kula mikir kira dereng to, dereng kira piyantun mriki. Muga-muga pun alhamdulillah. Sinten-sinten sing kersa nindakaken siyam wonten ing akhir taun lan awal tahun niku ganjarane padha karo ngibadah setahun poso sunah setunggal tahun. Derek tanggal akhir tahun kalau Jumat Legi, awal tahun kalau Setu Pahing. Tanggal setunggal Asyura masae dinten Sabtu Pahing berarti akhir tahun Jumat Legi. Sinten kok iso nindakaken Jumat dinten Jumat Legi poso terus setune Pahing poso niku sedina-sedina poso kali dina padha karo poso sunah setunggal tahun ben dinten poso. Derek tanggal Bu, dek Jumat Legi Setu Pahing sami sian apa dereng? Blas. Lah niki dipun eling-eling. Dipun eling-eling ature Pak Komari dieling-eling. Oh iya Pak Komari ngaji ning Tambong panggunge apik madheng ngetan kae. Ngaturne lek sapa sing gelem nindakne poso awal akhir tahun dan awal tahun padha karo poso sunah setahun. Terus nika pengklimat malih ya karo Pak Yai Tumaji karo kula kan ngisi nggih pas hari niku tapi kula kan penuh lek ngaten iki polaris kula mboten ora kok pamer ora promosi laris pol. Dados lek mados ngeten iki lek manut kula saged, tapi lek jeneng kula kan manut jenengan, oh mboten saged. Lek jenengan sak monggo sak kersa jenengan sing longgar iki sik saged ngladosi. Tapi lek jenengan musibtin mulai ajeng pados mubalek niku empun musyawarah riyin, dhisik pados mubaleke, bar mubalek terus musyawarah. Oh dinten ngeten saged e. Lek jenengan musyawarah ditentoni dus dina akad Pahing. Oh jenengan longko pados mubalek angel. Oleh kowe Pak Mudin barang niku upama oleh. Nggih. Wong ajeng ngomongin napa wae. Sinten-sinten sing kersa nindakaken poso Tasu'a tanggal 9 bulan Muharram dek dinten akad nggih to? Mongko saking kathah ganjarane sing kersa nindakaken tanggal 9 bulan Muharram sura gampangane penake ngoten masyaallah saking kathah ganjarane pahalane sing pirsa namung Gusti Allah. Malaikat mawon mboten pirsa. Niku saking kathah ganjarane piyantun ingkang kersa nindakaken dinten Tasu'a utawi tanggal 9 bulan Muharram. Sing nomor kalih tanggal 11 jenenge dina Asyura iki pas sing Asyura iki nggih pas 11 Asyura niku. Sinten-sinten sing kersa nindakaken siam wonten tanggal 11 Asyura berarti duk rikala dinten Senin niku padha karo siam sunah 60 taun. Masyaallah. Nderek tangan di tanggal 11 nggih sami siam napa mboten? Blas. Jane digoleki opo? Tanggal 9 poso napa mboten? Blas. Jane iki ya jujur pas ngono kuwi ya jujur. Monggo berusaha esik panjang-panjang umur dimut-imut tanggal bulan napa akhir tahun lan awal tahun kersa napa nindakaken siam tanggal 9 sedasa siam ditambah malih
Wis mugi-mugi mbok pilih jenengan. Pas tanggal 12 Ngasura jenengan kersa siram jinabat. Maksudnya siram adus keramas niku insyaallah 1 tahun mboten badhe dipun paringi sakit. Gek dek tanggal 12 sami siram keramas napa mboten? Belas. Masyaallah kajeng fadilah Pak Komar. Inggih. Umpama paringi sakit insyaallah nggih namung sakit-sakit sing biasa-biasa, pilek watuk, tumbasne bodrek mari. Saiki kan kathah penyakit-penyakit yang berbahaya. Nggih napa nggih? Jantung koroner, kanker payudara, stroke ludira inggil, asam aurat, terus diabetes. Nggih napa nggih? Pramila muga-muga kita ditebihne saking penyakit-penyakit sing bahaya bae jaman samangke. Allahumma. Tapi ya kudu donga dinunga. Kula nggih nyandungane sehat, nang kula ndongane sehat. Tapi kedah tirakat. Tirakate napa? Aja kur angger dahar sak wontene. Iwak potong berarti masyaallah. Lek sing umur swidak punjul kudu rada ngati-ngati ayam potong nih. Lah sing barane umur selawe mudhun monggo ngrimes ra apa-apa. Nggih napa nggih? Nggih. Tapi ngoten niku ya ponone kekuatane dhewe-dhewe lek piantun tanpa mriki mangan iwak potong sing umure 70 sudah ora apa-apa. Nggih monggo nyenengan terus nih. Tapi lek bar dahar iwak potong jenengan kok keraos. Napa namine? Linu-linu sing kados rematik sangat berat. Nggih, empun diteruske. Termasuk ngoten ngatur sing ngati-ngati. Masalah darah. Kula nggih nyandungane ngoten nggih. Tapi kados kula sok mboten saged bedakne iwak pitik potong karo udu beda angel niku. Nggih kula sering undangan ngaten iki sakderenge munggah sok-sok pun diparingi maem, nek nang ndi-ndi, nek nang ndi-ndi kono-kono masuk kula. Ngono iki. Ya kula ki namung ngomongane sing kono-kono, dene kowe ning kumpuh ra ngerti aku. Ngoten iso diparingi makme soto. Ngoten kan nggih bedane niku ki ayam potong napa biasa kan mboten pirsa. Mboten ngertos nggih napa nggih? Nggih kula pangan ngoten niku. Kula pangan. Tapi kali ndonga niat damel jamu ngoten mawon. Wis niate nggih Jawa ngoten mawon kebabet-bebet niat damel jamu ngoten mawon. Pramila samenika wong niate dalem nika ling siningan majining matan jaman kados bus kados mekaten monggo kedah kita rik lan donya berwaspada. He manungsa padha elinga sira uripna donyane sapa lan sira kudu rumangsa ana donya sing uripke sapa. Niki cara tambung gending napa niki lagu napa? Prau. Tapi lek sing asih prau layar kan yo kanca ning dhisik gembira alirap-lirap banyune kara angliyak numpak prau ing dina Minggu keh pari alon praune wis nengah pya banyu binalah ora jemu-jemu karo mesem ngilangake sino lo apa ngilangake rasa lungkrah linu ora lesu dadi ganti linu lha kalau kalau pancing benane sing muni ngono bane ra lidok ya nek tenan adik jawe mas jebul wis sore piring kalopo katon ngawe prayogane becik bali wae dene sesuk esuk
nyambut. Alhamdulillah. Sareng pengajian nggih kula ganti cakepane niku. Sing paling angel iki gantine cakepane niku lho. Iki yo ben aja padha karo ning lancor lho masuk kula ki. Nggih. Niki ndadak anyar malih niki ya. Nggih prau layar tapi cakepane diganti. Manungsa padha elinga sira uripna donyane sapa. Lan sira kudu rumangsa ana donya sing uripke sapa. Aja padha duraka perintahe Allah lakonana limang wektu ayo ditindakna salat zakat lan jolali poso ibadah haji lamun kuwasa iku aran Islame sampurna kanggo urip-uripna ngalam baka urip selawase ora ana watese. Monggo Mas ya Rasulullah salamun alaihi